Guys, selamat pagi menjelang siang. Oke, kali ini anu baju, guys, fitting baju lagi. Alhamdulillah. Oke. Ya, aku koyo ngene iki lho, pola aku lagi melek. Terus lagi mangan. Ki ada tamu fitting baju gitu deh. Sik, tak kamera belakang ya, guys. Aku gak sakit tok ritak ya. Terus nanti lagi. Oke, sayang, iki warnanya dusty pink. Ini gaun ya guys, yang tanya-tanya Mbak Manohara beli gaun-gaun dong, lah ya Allah, lah ini kilo Mbak Manohara guys, duwe suwi gaun-gaun ki, yo, pas 3 tahun yang lalu, 2 tahun yang lalu guys, duwe gaun ini ki guys, lo, seperti ini ya, Mbak Luk, mau gula iya apa? Nanti daleman nih, nganu Mbak ya, apa gitu sini, warnanya ya sama, seperti itu, dusty pink. Gitu. Iya, itu. Terserah kalau sampean itu apa sing ki, enggak apa-apa, Mbak. Loh, enggak apa-apa, Mbak, karek milih. Jenenge masih itu apa ini? Apa silver ya ada? Lah kok iki mulai prantang kok lah ireng. Mboten napa-napa karek milih. Niki nggih. Nggih, nek Milo niki. Masih mungkin niki saged. Terus sing niki nggih saged. Masuk. Oke. Okay. Masuk. Nggih, kale warna silver nggih masuk. Masuk, Mbak. Kale sampean weh. Silver nggih masuk. Dijer. Sampean pegangi, Hamid. Silver, karo silver. Silver yo masuk. Mboten, iki nggih pink nggih. Ini warna kulit juga bisa, Mbak, nanti dalemane. Nah, iki kan anu, iki netral warna nih. Pokoknya dia itu anti sing warna-warna. Hmm, gitu. Hitam ada. Ki silver. Ki silver, lho. Ki silver. Saiki pegangan. Hitam-hitam ya nek, Mbak. Hitamnya ada. Oke, hitamnya, Mbak. Ini netral hitam. Emang enggak terserah, Krek. Krek sampean warna apa? Manut aja. Iya, bagus juga. Umpama itu iki, lanang iki gak gelem warna wau, nggih mboten apa-apa. Nah, karena warna ini cewek nanti cowok ini iki sira tek padang, sing peteng niki ngoten. Enggak apa-apa, Mbak. Tenang tenange. Apa nih? Nah, ini juga mau enggak apa-apa, Mbak, kalau cowok minta item mosok anu ireng meh. Ini. Nah. Heeh. Nek tamune kayak alhamdulillah guys. Ya, ini sisap. Nggih. Ki Budi. Oh, saking lames. Ya Allah, dikirim. Sopo? Anu Mbak Dila. Adik Dinda. Mbak, lha iki arep dadi mantan lho kok iso rene. Oh, duduk to. Rene yo. Ben. Ambon, guys, guys arep ngetri. Apa iki lho? Oleh-oleh. Matur suwun, Bu. Mbak Lin. Kilo. Walah, guys, guys kok yo enek to. Piye, Bon? Piye? Ki gak tanggapan. Piye keng ngurusi nganu ning omah kok ngurusi tamu? Bu. Njeh. Salim sik, Bon. Kowe karo sapa? Karo kanca. Walah tamu njong to iki sere. Nggih. Mbak Lin. Iki Amit. Kopi. Kota, loh. Pak Kicu. Kenapa tuh kok susu mama ki? Allahu Akbar. Kene kopi-kopi kota. Nggih. Salah niki ta niki? Mboten sah, mboten sah. Boten. Tinggal mawon. Lho piye ta iki? Pun ngaten mawon, matur suwun. Nggih. Walah niki Bu Embon to. Senes buleke. Buleke. Kok wasane mirip ngono lho. Ami. Oke. Pun pareng. Oke. Assalamualaikum. Nek anggone wis roh mah e. Lah niki wae petunjuk. Oh, petunjuk jalan. Matur suwun nggih, Mas. Nggih. Ya ampun, guys, guys. Kok karek sesuk lho kok ya wis kok dipujung. Jano. Leje mrika ta? Nggih. Matur suwun, nggih. Sami-sami. Oke, guys. Sik, guys, wah lah.
Gengenean sik karo nemoni dayu. Oke, guys. Di foto ae gak apa-apa. Di video call ngene kersane milih. Anu Mbak, dijajal gak apa-apa. Los aku ki. Oke, nanti lagi sik. Seribu gak ngulihat ya. Hey. Kamu pilih yang mana, Mas? Mas. Ini warnanya pink, dusty pink banget ya. Nah, nek sampean kok cowok ini atau sing sae Mbak silver apa ireng? Yang ini. Sik saya. Coteng lah ya. Nah, sik. Sing kuwi apa sing iki? Nah, pilih yang mana? Sing serasi ya. Oh, sing nek sing serasi berarti ini warnanya Mas. Nggih, berarti napa-napa? Nggih, ukurannya jenengan apa? SL. SL. Masih gede lho. Bebelit pira sampean? Nggih, yo gak SL to, Mas. Kalau HP ke pira kan berarti? Nek 70? 70? Nek 70 L bisa masuk. L berarti. Kayak iki sampean nak. Nggih. L berarti Mas. Iki L-nya gede ya, Mas? Hemmu kae lho, Mas. Hemmu kae ukurannya kaya L to kae. Terus iki baju sing pertama iki ya, Mas. Warnane engko sing kedua sik. Eh, Mbak, jajal sing coklat. Sing kedua. Pilih lipstik. Oke. Tak jajale kabeh, Mas, ben semerep ya, ben lega. Neneng kono kan neneng sing temu manten kan warnane udah biru to itu. Dadi iki sampean ganti ben gak ben gak padha ngono maksude ya. Sami. Mboten semriko kan biru punan. Jadi iki Mbak iki warna anyar iki warna emerald iki tapi apa sampean gak gelem. Niki lho. Heeh. Oh, wadah iki. Mbak Es nanti kalem-kalem mau mata nih. Gih, iya. Bagus, jam lo. Betul, jadi kalian jangan kalian milih warna sebundi, sing warna dusty pink tadi, apa warna coklat Milo ini. Kalian jaringan pengen warnane apa? Oke, okay, Mas, iki pilihan warnane. Oke okay, ya kayak gitu ya. Warnane ya. Silver ya, enak ade. Warna ini silver ya. Silver. Apa? Biru. Dalam berapa, Mas? Ini berapa mau? Aku di brand lo. Heeh, kare jenengan apa sih putih? Manut gandengane guys. Ini
loh guys. Iki jasik karo saya setok ya ada. Saya nganu lagi sana. Kemang saya ingin kamu nggak foto kan? Ada. Saya ingin balik kamu buat soal foto ya. Kamu siapa ya? Tolong dong. Kak, apa ya dia tak kamu bantu hati ya? Kita juga Norista. Iya, iya. Kuwi jase kuwi. Lah nang kali iki mata kare milih mengke. Milih se budi senengane. Iki kan iki doae. Apa mau? Jase. Ya tak cepet nang ta. Nek jilbaban ini maaf iki digawe. Tapi aku cuma iki. Lebih panjang ini, Rai. Lebih panjang itu, Rai. Bagus. Kamu patuh. Pilih sendiri. Mbak, ini yang rasikan apa ya? Kurang lagi? Anaknya malah M. M? Oh, cilik malah anu kurang di sini. Apa yang kubilang? Mangga. Nah, ini gini, Mas. Apa yang di? Yang mana? Yang ini apa yang kuwi? Sing warna sing dipakai sing sing pertama apa sing ini, sing kedua? Sing pink dadi pink tadi ya mau sampean. Apa ya ning sampean kae? Warnane. Cerah. Oh, tapi hitam. Allah. Hitam pink kok wis di nggo ijapan. Oh, gak apa-apa manut sampe diodaki kok. Gak belum-belum ya biasa. Pokoknya sing nyandak Mbak Manahara tetep cantik kok. Tetep bagus. Sing cewek ilep cantik cocok. Karena sampean pengin apa warna ndi? Mbak Mandan pengin warna apa? Masih mawon. Oh, masih mawon. Isin lho Mas ujungmu. Ya. Ku ame merang. Lho. Ampun kok ya. Foto nang iki. Foto nang lu kok dikirim nek ndang foto nang tak fotoni. Foto nang. Nggih ape mu aku iki. Maksudte sing pagi pakai ini. Nggih, mungkin sore ini terserah monggo. Sore ini sing simpel mawon, mboten sampe kebaya apa-apa ngoten. Asu. Mungkin nek niki ibuke nggih warnane ngoten niki. Nggo menyesuaikan. Menyesuaikan mengke kalimatane kersane seragam sak pladen sak napa komplit dadi warnane sedaya ngoten niku. Ngoten deh, guys. Dadi mungkin mboten gunjing pakai ini apa sing ke mau karo jas pink apa-apa kenapa lagi oke okay, Mbak iki gimana iki niku wis mantep pro wis mantep pro saya soalnya sing ke mau kan ambo jaremu manut bu iki nggih kabotan buntut jaremu Mas. Sobat juga pedoa kok isin banyak. Lah. Nek aku iki lho Mas. Menang. Ya, gak menang itu. Si perawan ini isin. Nek model kebaya oke Mas, ngene iki ya nek lho. Oke banyak banget. Terus sore ini apa sayang? Ini warnanya apa? Ini apa? Geseng sore geseng sore napa begini? Sore ini cowok juga. Ya cowok eh. Cowok ini jaringan sore ini pengen batik, pakai batik apa dari sini? Cang lagi cang lagi mau dijas lagi. Nek terus begini ya jas. Apa Mas? Oh ge. Cang apa Mbak? Warna ini begini. Tapi kan bapak bodoh kan Mas? Bodoh kamu tau. Kan dikira Kak Salim. Betul Mas. Maksudnya kan Salim Mas. Salim ini gantine sapa? Naik masih cowok kan. Ya bagus kan. Tapi tetap pakai sendiri kan. Tiketnya tetap aja ya, Mbak. Tetap ya. Tetap dari sini. Yo yo. Oh iya. Sampe napa sore ini warnane kene? Aku timbangane awakmu. Yo aku pokone yo tak pisah iki. Yo pisah ae. Oga ben sagam pisan lho, Mbak. Gue sak pelatih nih, barang kan sore sale tuh ya. Apa? Pengen apa bu? Jaringan bu? Juga ada awak. Kan jadinya pengen nih
baju dewe apa baju kok kene monggo. Nek kene di komplit yo mane-mane. Pokoke nek masih pakai jas dewe ra monggo. Apa masih ganti dewe gak apa-apa. Masih ngono lho. Iki sampean ndang milih sing ngono. Iki kok piye? Iya ra apa. Enak sing pendek. Enak sing pendek ya, Mbak. Sing gak sembrul bayu. Masih lanan ya sore. Anu. Sore ya sore. Sore biasa simpel mawon sih sore. Bagus juga lah. Sudah?
disisake. Gak apa gak sampean. Pengen jajal itu? Pengen jajal itu? Mau? Tak sisa nih? Enggak usah? Disisake. Enggak apa-apa. Monggo Bu, jajal sepindah Bu. Ukurane jenengan Bu. Apa tak tuku apa? Cilik lho Mbak Cilik. Ya. Akhirnya bapak ibumu mana cilik tau? Kecil. Boten bapak ibu dhewe? Boten. Sesuai warna aku nyoba bilang kok isin aku perhiasan sopo tok kayak ngono. Ini jenengan sampe lo. Tapi ambek kemo Mbak ya? Ambek sing pundi? Pantes ya. Ambek iki lho. Ambek Mbak. Iki lho, iki lho. Heeh. Sesuai warna. Aku tak bilang. Tapi kok aku ke kosone sayang. Sa anak kula iki. Tapi itu sayang. Iya, tapi iki wae pantes iki sampean. Model iki CSR mungkin jenenge. Heeh. Model iki. Lah pas iki model iki ton. Iki nek Bu, tapi iki terlalu Oke guys, di Mbak Manohara itu sing fitting ya ibu barang gak kurmantene tok. Jadi semua harus tertata rapi, harus bagus. Tapi Bu X apik lho press body lho iki. Apik Bu jenengan niki press body. Warnane iki liyane iki ndi, Mbak? Karo kuwi, ya. Niki sing anyar niku Bu, kula golek sing anyar. Nggih. Nggih, nek iki rajin nek jilbaban. Maksudnya modele mboten lampun dano puring. Nggih. Nggih. Karena jenengan pengene napa? Niku mawon. Niki simple modele. Kepodo karo iki, Mang. Nggih. Noten. Lha sing mriko alit napa? Alit. Alit. Iya. Nggih. Oke, guys. Terus sore ini Bu Ebisan bergundi? Wes saya. Burgundi buke cilik tapi ya Pak ya. Ketoke gede tapi cilik maksudnya kayak kelambi. Ini jare tanggone iki lemu. Arep de gawe kuwi mikir to. Ya pagah wong duwe gawe, wong duwe gawe wong urip pengen mikir ya Bu. Wong aku ora duwe gawe mikir kok. Sing duwite tumpukane mikir.
kan. Nah. Tumpukan damen maksudnya. Damennya kan ana nyah ini. Nyah. Yes, guys, seperti ini ya, guys. Yes. Pilih-pilih dulu, guys. Iya, Mbak, itu kan mau. Ini kiri. Ini kiri. Ya, iki. Nggih. Burgundi. Sore, mungkin jenengan nggih ngoten iku warnane. Pun mriku mawon, Mbak. Kersane engko ditata dhewe ben. Oke, okay, guys, nanti lagi, guys. Habis ini melihat anak-anak pasang dekor neng Lames.